Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ojo lali lor, di like, di komen, di share di channelnya Media Bujangan. Oh, kamu Tagalog po ni ko to. Wala lagi.
Orang kabeh satu Mas. Orangnya gumun ngapa? Kok masyarakat bisa tumplek dadi siji ning kene? Ora umum. Arep biya arep satu terang kangelan. Nah iya ngomongnya iki. Wong iki mau ki ndelek iki lho Pak. Lah iya ta. Ya lagi ora ngiri. Iki ojo ono iki kowe. Iki tuan rumah iki. Iki tuan rumah. Iki gelar iki kok dijogo. Iki dhewe gawe. Iki dhewe gawe. Iki kok selumusan ae lho. Iso. Sorry banget. Nah, caranya loh. Nah, ya. Luas. Ya luas. Biar luas. Biar bisa atraksi. Oh, oke. Tengok tuh. Beringas nogo. Rapuh. Kowe ngawur ae. Kakek. Oh iya. Oh, ning aja mundur-mundur. Iya. Nek cemplung kedokan ning mburi. Oh iya iya. Ayo diganti mburi ya. Ning kene rame. Nah, ya. Sangka kono. Kae bareng enek sing ngumi anake. Bu, nek mboten kelas kula kelasne mawon. Kuwi ngono atraksi anak mandore. Hei, ora. Lah iki jot. Heh. Kok oke. Wih, lagi ketoke anu lho. Ini ketoke. Lah urane rasane lho. Abu bakul. Rasane piye? Rasane iki pahit-pahit piye lho? Pahit. Iya, berarti sing iki kok. Oh iya. Kowe iki sampeyan lho. Ora iso. Nek kali ngono sing tangan. Tapi biasanya kan ini ngono kuwi semakin sehat kita untuk olahraga. Oh iya. Ya, betul. Wes berarti wes semangat. Wes sampai kuwi. Wes aku. Bu, aku yang mik. Kowe tak sebrol. Dilanjut. Ya, iki sapa iki? Ya, kowe. Tau kowe. Ayo juga lah. Kowe iki lek cara mie, kowe iki mie ora kae. Dadi kowe iki cara mie. Mie iki lho. Banyu udah kita gawe lho. Mie baik iki ora. Ojo ngawur kowe. Ayo, masyarakat ning kene ora umum lho. Ora umum, Dik. Udan-udan direwangi delok balangane. Antusias ora umum iki. Iya. Damongi. Awake dhewe sing luwe meriah karo iki. Iya. Yo sing. Iki bisa Wis, aku wis. Iya. Bar aku sapa iki? Bar kowe terus iki. Kayak pitik iki.
baju tukang sone yo yo no. Baju tukang sone yo. Tukang sone yo. Iki bakal pecel ya? Iya. Iya. Kayak ngono. Iya. Oke, ayo. Lah iki mending lho iki. Iki kendang, iki gong, iki serompet. Ayo Mas baleni nek. Sholat, sholat, Allah. Alanya. Kamu.
Ya ya. Syukuran yo, seneng-seneng. Yang ini ki seneng-seneng ade bareng. Kowe iso selawatan ora? Selawatan. Ya, contohnya. Salatullah. Kowe iso ora? Orang langsung Lawang kuno saitin, kene sami bat. Kowe kok kaya ngono. Ya iso selawatan ora jare? Bisa. Ya, selawatan iki wong papat ki selawatan. Ya. Jadi iki jajan dhisik. Jajan ngono lho, Bro. Pengen tak buat sandingku. Iki selo sandinge. Oh, alhamdulillah amplokane. Cuma jajan lho. Selawatan. Ya, saiki santai. Wah. Wis wis. Ya, soal ya. Salam. Ayo sumpah ngono saya. Iya. Iki diapani sangka aku sik, Mas Ambon selo terus mbok kowe. Apa kuwi? Ya engko tak iki lho tak dudae. Ayo, Bang. Ana kayu digawe ana kayu Mbak Siti. Ayo. Kemana Mbak Siti? Ayo toh. Aku ora. Saiki enek dibel ya ta? Heeh. Yo. Ana gendeng digawe apa? Pinter wis ta? Saiki ya saiki. Ayo, aku buat kabeh Joko. Ora apa-apa, bagus ya saiki. Saiki ning juri kene kurungan to. Kurungan. Iya. Ana kurungan digawe apa? Ojo Bu Siti. Pak Siti. Barang ngawur. Pak Soto. Pak Andri. Bojone Siti Pak Andri. Beto. Ireng kowe ya. Putih kok. Ireng kowe. Rumah samu. Ana TV digawe apa? TV digawe apa? Sing paling seru. Delok bal-balan.
kalunge. Kulo sing ngomong. Murid kulo yo. Kuwi lho, mau anu duwite akeh nire nang aku. Saiki. Kuwi lho. Sopo? Sing bisa kali kok kowe karo kae kita. Sopo? Aku ora. Kuwi lho sing kae gede lho. Sakan anune gede. Sopo? Anune Opo? iya. Tasih. Saiki nek kono mau ana gelas digawe apa? Ana gelas digawe ngombe apa sing paling enak ngombe anak. Ini lho, bukan kowe iki mendung to, Bang. Abang iki. Ana gelas apa? Ana gelas ada susu. Sopo ayo Mas? Susu gede ngene yo gak gede. Yo gak aku. Susu gede, susu. Ya, dhewe guyon. Wae tenanan ya tenanan. Ngene iki kudu aja lali acarane iki apa? Ya. Ning kene mau acarane lak tasumuran kita dan akikah. Iya. Dik sapa? Alfi Vio. Ini. Apa? Anu, gurunya sing ndangi. Kok kare to, Le? Oh, Ya. Ngene iki ya digongane. Gongane pi. Sangka jenenge sapa? Mas Alvin. Yo karepku jenenge apa? Nek ku nyebut piye aku yo dikancane kok. Mas Alvin. Piye? Bagusnya. Kae sama bapake namine Mas Andri. Mas Andri menika nek diokeki ya iso piye? An menika saka tembung Arab. Ananda fatul minal. Apa kuwi, Pak? Kebersihan sebagian dari iman. Maksudnya melukis iso nadane Mas Andri menika wong resikan. Ya. Apa-apa kaya kike iki resiki to. Aliran. Lah, DR menika direktur rumah tangga. Iki Pak Andri iki doceke jenenge obah ae to. Kok didelok kene? Lah, Cok. Isih nglebokne aku iki lho. Nglebokne sapa jenenge? Oh, ngebone dulure. Iya, Satinem iki. Iya. Iki mau lak DR to? DR menika direktur rumah tangga. Piye carane Mas Andri menika mimpin keluargane? Tanggung jawab kenceng. Iya. Terus contone nyambut gaene sing ngenten. Iya. Iki nyukupi keluargane. Nah, contone iki lek pomone nek dhuwit turah, bareng terus iki nyukuri anake. Nanggap awake dhewe wong papat iki. Ya ta? Iya. Itu. Insyaallah menika Mas Andri imane kuat. Ora gampang kegoda. Eling ning jaba duwe buke. Eling Mas Rodo. Eling ning jaba. Ning omah. Ayo ning omah duwe bojo, ning jaba Waspada. aja ngasih. Kowe iki marai sing. Jos yo, kalau jos. Yo kalau senene lho. Aja ngasih konangan masane lho. Iki lho gurimu lho sing jos tok iki. Saiki Bu Siti. Bu Siti menika. Siti ki sapa? Siti adalah soto. Aja sak karepmu dhewe. Ya Siti. Siti saka si wae gelem singgah. Kayane saka Mas Andri menika disisene digo gawe acara ngene iki. Oh iya. Ya ngundang masyarakat ngene iki, ngundang yoga-yoga ngene iki, ngundang awak dhewe kan wis termasuk ora umum. Ya sedekah itu. Sedekah. Ti menika ati-ati dados nek mau mlaku iki wong kudu
kudu hati-hati. Ora oleh kesusu. Kesusu ki ora apik nek alon-alon kowe bakal kelakon. Oh iya. Tapi Apik. kita sangat. Wis iki. Kayak ini iki. Oh iya iso. Oh ngomong kuwi lho Gus iki iki. Nah. Jangan terong dosen karo teri. Alah masuk. Ya Allah. Iki jangan kok bodoh minteri. Ora minteri iki ditangkap. Ini apa lho ini? Bu. Bro kok gak enak ngene iki Bu. Apa sih nonton? Kok sote mati lho sote kok. Iki ngono gak minteri Bu. Lek gak ngene iki yo ora oleh dhuwit. Kowe yo ora betul. Ayo iki kok iso. Heeh, kowe ora nyampe. Heeh. Baru terus apa jenenge? Bu Siti karo Mas Andri. Wonge ngrayakne acarane anake. Lah anak iki kitanan terus mengajak dewasa. Pokoke apa jenenge untuk Mas Dio pokoke mugi-mugi dadi anak sing saleh. Migunani tumrap basa lan agama. Dan apa jenenge pokoke aja lali salat 5 waktu. Nah, kuwi barang. Nah, saiki apa jenenge? Iki geten. Sing cilik, sing gedhi urung, Dik. Apa? Iki. Apa dongane sapa wae? Aku dongane mantri wis. Wis iki wis. Anake wis. Wis, wong ini ra nyawer dah dongane. Kowe iki ora iso. Lah piye ora iso? Kuwi urusane Bu Siti awak dhewe oleh dhewe nek aku tak dongane masyarakat. Oh iya, paham. Dongane masyarakat desa iki. Gupala, muga-muga sehat sedherek. Amin. Rezekine lancar. Amin. Mugi-mugi barokah. Amin. Sing diutang-utangi ndang lunas. Amin ya Rabbal. Lah nek utange wis lunas, kita ngutangke. Nah, saiki sing cilik iki. Heeh. Wabarakatuh lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ojo ngisi-ngisi rombongan lho ya. Begini kene melu aku lho. Iki yo. Tak jempol ilatmu lho. Ayo. Kita ada isa. Jadi ojo ngisi-ngisi. Tambah cinta. Ya iso. Api-api ya tambah kita. Dadah panenan pari mugi-mugi parine tukul. Iki mesti tuku. Ya, ini bagianmu damene ya. Wis iki wis sore ke genteng dhewe. Saiki enek iki bocil-bocil ngendi ka? Iki kembar ki. Yo, ya bagi yo. Ayo disolane yo. Yo. Tung tak lah sombete ndi? Ora. Ya wis. Kok bapak. Kan orang double bareng. Ayo, Juna ayo.